semangat banget ya. Ya iya. Kemerokot jere. Wong persatuane inyong. Juragan sapi kayaknya loh. Ya, oh ya ya. Oh, kayak kowe ya. Oleh ora tidokan krisikan kok jan. Oh ya ya, ora tidokan ya. Jan. Ya. Dilanjut. Oke. Nungguin ya. Duduk gue. Janjane kowe. Suwun kagem kanca-kanca ingkang saking laladan sing kebo kala wau requestipun sampun katuran kanthi kembang Jur. Mani wae. asik Ora tarik manik ayo iwo tengen arep buri ambyang anu senang pucuk banget Iya, kok wis jadi ubah-ubah. Iyalah ya. Cepetan. Orang Aja dipikiraken nah, jan. mikir nasi nang kene bae ngapa? Nah, pikir nasi nang sandinge bae. Ya. Ya. Janjane kok